Siti arepe mbothok. Ngothok simbukan lur, mbok gak mbothok tak kok. Lah iki simbukane, gak ketok Vi. Iki simbukan yang sudah tak ulek. Iki tempene lur, bumbunya juga sudah tak ulek. Di sini. Terus iki tak ulek maneh. Nah, iki putune Mak Siti bikin kentaki sendiri. Sik sebentar. Bikin kentaki lho lur. Kecil-kecil. Tak kongkon nepungi dhewe soal iki cek pinter lek. Iki diulek wae lur, di blender ya enak, cuma kan lebih enak di ulek. Mau cari lombok ijo. Lho endi pras aku gembel iki? Lombok ijo, guys. Lho endi ngene iki? Iki Mak Siti. Kotokan simbukan dikasih lombok wungkul. Oh, wis ngene ae, Lur. Nah. Duh. Tanganku gak tapek. Iki perkebunan tebu iki lur. Milike wong sugih-sugih tok iki. Depan rumah Mak Siti. Nah, iki bunga. Iki keberok. Iki lombok. Leles lombok. Aduh. Sudah loh. Ono siji. Siapa? Aku. Iku. Ya tanganmu keparut iku. Jajal. Alah. Tanganmu aja tak palno. Cek. Tanganmu. Kukumu kata tekan kok. Endas lah gak kon. Astagfirullah, halah kaya wong. Kapan mari ini lho. Wis nak goreng nang kentaki. Ha iki lho. Merebus daging kurban. Tak rebus. Engko sore mau tak bikin lapis bumbu abang iku lho apa iku lho mbuh. Pokoke tak lapis. Nah iki simbukane tadi mau tak kasih air. Kasih air, guys. Tidak lupa kelapa parut. Diulek titik-titik. Ben metu santene. Iki masake Mak Siti rena telu ya lho ya.
kentaki, simbukan, terus nanti sore itu bikin lapis daging. Soalnya aku kepuing ini kemarin ngotok simbukan, tak belan-belan golek nang pinggir kali kurung. Wis ngene lur, dikasih lombok sing wis tak iku mau apa? Golek wungkul-wungkul. Tinggal makan. Kasih lombok ali guys, mari guys. Jadi putar paten ini. Mari kita tak tutupi. Kasih ilur ale sama lombok sing masih tinggal golek iku. Anak iku nih. Ancane tak jarno cek sedap. Plastik. Endi sih? Apa nih? Nah, langsung saja dikasih penyedap rasa. Lek gawe simbukan lur ya. Lek resep Mak Siti iki ra usah dikasih masaku. Rasane munda amburadul, tidak enak. Duduk adune. Jadi hanya dikasih micin, gula, wis gitu saja uyah. Bumbune mau brambang bawang lombok tumbar sedikit, wis. Tidak neko-neko lagi, wis ditunggu lur sampai benar-benar mateng. Wis ditunggu makane Mak Siti nanti langsung padane syuting. Itu tak gandengan mbek mana. Nanti iki lur mau bikin sambelnya dulu ya lur. Soalnya minta sambel digati. Sambel bawang. Senengane putune Mak Siti. Kita culikno sik lur iki. Bikin sambel terus gorengi kentakine titik ae. Wi dewa ya digorengno ta? Bikin sambal geprek. Ombak tidak naik. Ombak. Bawangnya digoreng ya. Sama lombok iki kasih lombok sedikit soalnya iki utune Mak Siti semak jadi nyambel titik ae. Tak belajari nek pedes lho. Sik. Duwe tenaga lek gede. Iki dibumboni kasih micin sedikit iki bumbone Mak Siti geprek iki. Biasa lek Mak Siti iki seneng bawang. Entah tak grojok minyak, tapi iki gak mau. Soalnya arek cilik ya nduk digongso. Nasi garam. Isinya lho. Tidak ada nasi. Lalu digoreng. Lho iki mau oleh nepuni. Ngene kok mangan maneh goreng maneh ben anget mau tak
Lebokkan kulkas. Ini nih lho. Ini disambel. Ditulat-tulit karepe dhewe. Buan aku wis ini guys. Nasi menune Mak Siti tidak dulu. Ini mie ayam, ini simbuan, nanti dibeli dimakan, mantep banget. Dikeplak itu dulu. Oke, sudah selesai loh ya, wis.